seru ra joget blas ya. Jane joget ngono apik jan. Jane ngarep lambah joget bareng-bareng. Mbak petok pundi? Oh, nggih. Lah yo. Ngene, iki tak soteng kowe mau loro iki tok. Karo kambane jek lagune lagu taek. Lagu apa? Dari jaluk perjuangan mobil 17 Agustus sapa ngono kuwi. Jadinya betul tak ada ora
Joget jauh, guys, joget. Oke, kita berikan tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu untuk Kecamatan Jombang. Barengannya langsung balik kanan. Balik kanan untuk foto. Foto. Anak kenalin jangan boleh bisa kafe. Barengan di tengah. Barengan deh. Bapak